Berarti berjumpa lagi di channel Fitri Lancing. Oke guys, kali ini aku buah karo lek ngademe karo Mbah Rom. Iki aku pengen apa buahan sih guys. Mau aku wis tuku apa jenenge? Kulit ujung hilang guys. Kayak sama sak enake aku gak kode sini. Ini saya itu mah berubah. Wah, dorong dulu. Buang guys. Si enak terus buang guys. Obat. Nggak mau uangnya dari aku pergi. Jangan kalau enak. Taruh. Ngeliat kutong saya biasanya juga enak. Barang ya. Barang. Wes. Yang sini jenenge nggo nem. Walah, pengen sih. Lagi ora mbek kowe lek. Nih tak coba. Ndak iso. Gak iso kowe ini. Wes. Itu tumpangan ya. Wes. Tak kayak tumpangan kok. Engko ya batu panas-panas. Lipat jek ndek aku tak nggone sik tak kok anyar. Sene. Lari paku sik kok Baru mas batu kono. Bang, budal Bang terus. Wes budal lagi an. Budal loh. Ya wes ayo. Wong ki langsung mergawe nanti ya Pak Arif. Oke, sak meja. Kok wis ana. Ndang ndek. Ya sik. Jane penak nggo celana yo, Mang. Sampeyan mang celana maneh? Ih, lho, lha aku nek celanane nek, Tri. Oh, nek kalau gitu tak capoki. Hah? Tak capoki. Enggak kok. Ya apa-apa malah nanggepane gak legging kok. Gede lah nek kula katok kok kuat Tri lho, lan kok ngono. Kok iso aku kono ndak apan. Lah ya nek opo. Kok iso ala. Sese. Wis aku wis mulai aku atene unboxing buane iki mang. Unboxing guys. Di sini sego siji karo iki guys. Memang ana apa jenenge iki? Ana krupuke. Terus enak iki apa jenenge? Kembang goyang. Iki jenenge kembang goyang guys. Terus mari ngono iki ana apa namanya kecek iki guys. Wis. Mau aku wis ngetro mangatemi mulai. Dadine wis tak kira mulai wong. Ngono. Nang laran guys, aku nek mau isu kan nggone iku apa jenenge nggone koncoku. Nggone Mbak Vera, Mbak Sandra, nek mau soal iki iku guys. Jenenge bapaknya meninggal. Tak kira meninggalnya ini tidak wis minggu yang lalu tapi lagi WA Mbak Sandra guys ya. Terus bar Rono yo lah gak tau ketemu sih iki rasane yo seneng ya untuk kanca iki soalnya wonge omahe yo Nisamo guys. Gak ning kene. Nek ning kene iki cara nang getas. Terus bareng iki aku mulai kene yo golek maem terus mari ngono. Terus buah dijak buah mbek Pakku. Iki arep tak wene makku guys. Apa kita ilmu. Makanya mah hawane mendung campur panas ya guys. Ling udan terus nih ngene. Kembang gak garing ning ngandaan. Tapi wis tenan guys. Ya unboxing
iku tapi ndek mang yo enek padi-padine guys. Padi-padine umpamane kok apa jenenge apa ya padi-padi sing ngono lho guys, kak sing gudin lho. Kayak di foto-foto tok. Soalnya kan ndek nane iku wis temu manten ning Kentong. Terus iki pasaran ning Jawa. Pintu Jawa edak guys, tanggo desa. Kayak aku ndek bojoku ngono lho. Edak kene Jambi cara ngono kuwi guys. Dadine iki mang ya wis bar, wis padha rono pengiringe kok enek kucing. Wis bar wis padha rono pengiringe terus hasilnya yo enek dangdut. Tapi iki ndek bengi ya udan. Dadine ora ndek bengi boy saiki mang tapi yo wis bar dangdute berarti. Terus yo wis guys. Nang kono wis bar. Kayak yo akeh wong asine, si anak akeh wong. Aku kok bentuk-bentuk ngono sih. Ini barang sebagai anakku sih guys. Guys, belum kebeloan kau ngono kuwi itu lah. Tapi kita ini lah. Ini. Gimana ceblok dhewe apa mbek undara? Ceblok dhewe guys. Sampai biar biar tapi enak. Ini tak terang. Soalnya biji ini. Cik apa ya guys? Lagi. Saya sendiri barang. Lah guys. Cak nongkoku. Alah sendiri gede. Di barang guys. Aslinya aku pengen nandur guys, kayak nandur lombok apa nandur apa, tapi kita ditandur iki malah ora. Wah, malah mati ning kandang jati kene iki. Maune yo pengen duwe tomat barang, tapi ki tomate yo apa jenenge mati. Aku gak kreatif iki guys ngono. Gak kreatif aku. Sini pengen kayak ono 5 atom iki lho bayeme iki lho. So wis bodi wis wis akeh bayeme nek ngaten guys. Kayak ketok kene. Guys, ngene makan tapi kono kuwi bayeme ditinggal kono kuwi. Ki ngguri omahe Mbak Deni Ismawis guys. Ki pelemku yo ngembang tapi mbah pelem apa iki tukulan ketoke. Aku gak kreatif guys, asline iki lemah kuwi. Omahe aku maksudnya iki wombo yo tinggo nandur-nandur kena tapi aku gak kreatif iki wonge guys. Mbah pengen nandur apa ya bingung. Mbah ki men kamu tau apa ki kan iki panganan lho apa ki guys. Iki lho sing tak herane kok iso wah iki lho ya ngari kok. Padahal yo langge aku seneng ngene iki. Wong ngene iki seneng aku guys. Iki yo wit Surabaya. Aku ki sampe gak ero yo ki enek wit Surabaya guys. Ya Allah Gusti. Aku yo iki tok. Delok iki. Iki guys. Sing siji ki yo wah enek menyok. Sing siji ki yo ketoke ya pengan guys. Penek nganune. Iki. Kok ngene. Delok iki ning kene lombok wis mati. Iki lombok pirang-pirang tahun iki yo jek sakmono guys. Gak iso ditandur di lombok gak iso anu. Kayak gini batroh kuwi. Heran aku. Wis kalian bilangku yo mau sitok-tok wae. Gak kreatif ya guys aku piye cara ngomong. Iku guys. Wet ning samping omah. Ngene iki ape wah pra guys, delok iki. Delok iki. Iki enek kembange. Kelengkeng guys. Tapi ki sakmene masuk wis ape wah iki. Ya guys ya. Kembangnya delok iki. Masuk ape wah guys. Ketoke ijo.
Masa apa dadi kelengkeng? Biasanya kelengkengan gede iki sore yo guys. Loh, iya kan? Gak ketok ya. Iki lagi anak bunder-bunder ya guys iki. Iki ndek biyen tuku pas apa ya? Lali aku. Pas apa ya? Nangke kok guys. Tapi wis enek bunder-bundere. Wis wah cerem ngono. Ketok iki ya wis wah. Yo, aku bingung nih. Soalnya buat pengennya biasanya cukup sekian kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe. Dadah.